iki lek-lekan aku tak ngicipi suarane Mbak Niken sik kene. Monggo. Ayo Ken. Ken. Monggo Mbak Niken. Katuran mriki. Mbak Niken. Mas Gareng pun ngentosi. Mbak Niken. Yo Niken. Enggal mriki yo Mbak Niken. Nduk Niken. Sampun mriki. Nah, ini. Arepe ra entuk nembang aku. Kula saben dina ya mengikuti perkembangan lagu-lagu panjenengan. Lagu-lagu anyar kabeh tur Niken iki yang membawakan selalu senyawa dengan watake lagu kuwi. Niku sing angel Mas Gareng. Penjiwaan. Nek mau ngapal ya apal, tapi penjiwaan tentang lirik lagu karo napa niku jogete niku iso menjiwai. Niken ki istimewane ana siji. Napa? Galak ora umum. Ya nek kula ya ora. Galake nduk Niken ki man papan. Ya cahayu ya. Galake kanggo ngreksa diri. Nggih, heeh. Nggih no. Nek aku arep anu Mas, arep Ciri khase Canom. piye? Apa ki gelungan linting ciri khase Canom sik ana. Piye? Sikile dicencang benang lho. Kok biyen ora ilang-ilang. Ben ora cangen-cangen ya. Aku tak nyoba nduk Niken ben anu ngaturke tembang klasik sik. Ya. Napa Mas? Ular kambang. Oh, pangan. Kulino Telok, mangan. Mas Lindro. Pangan ular kambang, kulino mangan ular itu. Nek ora apa sing klasik apa? Remenane jenengan apa? Niku mawon. Ular kambang? Ular. Oh nggih, Slendro. Ya. Edeh. Nah, ngerti tenan nek sing gender iku sing nyanyi Niken. Wah, wis. Kok sing gedari ngerti Niken teko nguyuh ping 3 lho. Nang pondokane wedakan terus. Lah iya. Heeh, wedakan men ketok bagus. Ya, Mbak Niken kaya apa? Ular kambange. Mangga, ya. Mengke nek salah pun dukane Mas. Ah, ora. Jenengan wis ora bakal tak seneni. Salah disetip kok. Ora wis kowe pemakluman nyatane panjenengan iki ya Piai. Ning aku sing ngerti Piai Lantip ngono kuwi. Piai Lembah Manah ngono arep pinter ya sinasapan Balilu. Pokoke kowe nembang aku tak ngopi. Waduh. Ya, Nduk. Ular kambang sak titae lona Yo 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 agar sing nembang Niken iki Sitri kawate mbok lagane pedhot neh. Apa piye ta? Elak penyitir iki. Ora mau begawan iki kan. Ya, ya Nduk. Nyiter hawane isis karo lir-lir. Wah. Tinggal mulai kancane raro. Ngono. Iki lho, iki kene aku lek seneng ngene iki. Pripun? Sing anyar ya dipelajari, sing lawas ora keri. Nggih. Tegese lagu anyar ya iso, lagu lawas ya oke. Mula Niken niku sing mirengke napa niku pini sepuh ya iso mirengke, cah nom-noman ya iso ngrungokke. Apa kok biyen cilikane iki wis kok kaya bolak-balik lho. Piye to? Ayo nek Oh, saiki wis iso ngadi sarira ngadi busana kok ya. ada iki pundutane Pak Gigok iki mau. Oh, Pak Gagu, Pak Gagu. Pak Gagu matur nuwun. Mas Dewa terima kasih. Wau dirusul. Nggih, pokoke aja mandek oleh sinau ya, Cahayu. Mas.
Wis muga-muga so rampung SMA, kuliah dadi sarjana, syukur iso profesor. Wah, elok tenan. Penyanyi kok profesor. Wah, Profesor Dr. Niken Salindri SI. Wah. Mas Gareng iki Mas Gareng SMS MBG. Ayo komplit. Titel apa? MBG iki Mas Bagio Gareng kok. Kok titel apa piye to? MBG iki Mas Bagio Gareng. Iya. Kowe yo MBG. Apa? Mas Bayu ganteng. Kowe pasti. Ayo ora apa-apa ngelem-ngeleman kok. Mbak Elisa ayo rene. Ayo rene. Mbak Elisa gedang mriki. Penontonnya punya Mbak Elisa gedang Elisa. Tensiku munggah meneh iki. Sang kula sugeng enjang sedoyo mawon Mas Petro, Mas Gareng, Mas Bagong. Nggih. Makasih. Iki atekan untung Suropati iki. Ngapa to jane ngapa to? Kepethuk Kapten Cak iki. Ya aja ta. Dawuh. Nggih, niki enten napa niku enten nawala. Niki wonten sing ngersake langgam kadung tresna. Saged ta? Nggih. Nggih, iki Mbak Elisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Lujeng Enjing Mas Petro. Kula badhe nyuwun gending lelagon ta kadung tresna matur suwun saking kula Pak Paimin wisata pantai Bajul Mati. Oke. Oh, kono. Endi? Ya wis kono pokoke. Oh, kemeruh ae. Ya arep tau rono. Monggo ayo diantarke sik. Ya. Buka celuk ya Mbak Elisa. Monggo. Nano. Monggo ayo. Selamat bos katon tejane yen bom Yo. Oh. Ya Mbak Niken. Pacaane sarabasri Terima kasih, matur sembah nuwun. Nggih. Mbak Elisa tak aturi lenggasi ning kono bae dadah. Mbak Dita tak aturi rene ngancani nduk niken. Niki maju ngersake gerajakan Banyuwangi. Oh, catok. Ayo. Ayo. Iya. Ya mentaram turun. Gerajakan Banyuwangi apa, Mas? Tanding iki. Tanding piye? Iki kae Kediri, iki Banyuwangi. Nggih. Wah, cocok iki. Ayo no. Sak Kediri, Banyuwangi, Mirsani. Mirsani piye kok ya dibawani kok mangsane. Banyuwangi ya dibawani kono kok aku. Oh iya nek jengglenge. Kenapa jenengan lumpuh tadi? Hah? Jenengan lek mboten lumpuh to? Wah, omong pisan nyelekit ge. Kok nasi Kowe piye to? takon apa? Aku ki takon. Lah nek takonmu jenengan mboten lumpuh. Lha lek gak lumpuh berarti yang jenggleng. Aku ora lumpuh, aku kesot. Ayo Mas Gareng tengah. Ayo. Umbul-umbul belambiangan. Ayo nduk niken sik sing miwiti. Membiak mayone men. Ademe kok ngene kok tepas-tepas yo kita iki. Nek ketemu ning kene. Oh, akeh lho. Yo. Pancen Bayu ki ora payu mayang, dodol sate. Oh ngono kuwi arep ngono kuwi kerajinan lho Mas. Diparingi sing mirsani kerajinan tak simpen ngono. Kerajinan kok kerajinan. Ya Nduk niken. Mampiat mayan properti ngene-ngene. Ya kan.
suarane gandeng belam biangan Gending belam jangan ya teh. Ya. Olah ya. Apa tah? GOK. Kok Ya ditahan. Kok muring ae. ora usah balang-balang to Mas, ngundang iso Oh, iya. dadak balang-balang lho. nyarah Gitu. Apa? Ngomong. Biai Nusa Tara Lagi ya. Ngapa? Pokok mutungan iki lho. Pokok. Ya iya. Arep nek ndi, Dik? Karena ini. Oh iya. Iya Pak Diken, iya. Pianyu Hano. apa? Oh iya deh. Kulon gunung bedol. Mana garing ganggu iki lho Mas, garing ganggu. Lah harus kok koper ya kan ya. Enggak konsentrasi kuwi. Wong kulon gunung kok kulon bedol. Disebel. Jeglek yo, jeglek yo, jeglek. Yo. Ngene. Ya. Sesuk hernia. Mau dijeglek nek iki ragel. Nek aja kerep-kerep. Mosok jam 3 bengi kok kecicilan iki. Yuk, Mbak Dira. Lar lan kidul halasangka Kang liwat. Yo. Pelambiangan Saut dulu kan. Terima kasih, matur nuwun. Niki kan gen lenggah sing urus kedap. Mbak Elisa tak aturi jumeneng. Niki wonten sing ngersake podang kuning. Oh, Pak Jun ngersake podang kuning kagem Pak Kapolsek tuwin Pandan Tramil. Oh, nggih. Nggih, ayo diaturke podang kuning. Iki Mbak Elisa gen dikancani Mbak Eka prihatin ningsih. Monggo. Iya, iya Mbak Eka, ayo kene mentara-mentara monggo. Ayo, ayo. Apa gede-gede Pesinggen kok dedeke sak pathok. ngenyek Bareng kon ngadeg iki malah warming up. iki gandeng anu lagune rak bab perkara peksi ta iki podang. Heeh. Nek niken kuwi cara manuk-manuk Mas Rek. Murai batu. Wah, murai batu. Ya wis moceh iso. Nggih, terus nek Mbak Elisa, Mbak iki. Elisa nek cara manuk-manuk apa? Mbak Elisa kuwi manuk sing disawang nyenengake. Apa? Nori. Wah,
Senari. Orake wernane Terus nek Eka nek cara manuk apa? Yen mbok sing kene jenenge apa ning nggonku jenenge manuk ancel bumi ya iki. Apa kuwi keluwihane? Wah, wulune abu-abu. Heeh. Yen doyak iso mlayu, sing ngoyak mandeg dheweke mandeg su. Oh, ancel galeng. Nah, ancel galeng. Lah ya bumi ya galeng to. Ya terima-terima ya Kak sukses. Mboten napa-napa. Kok Nggih. kula niku kalih senior kula. Nggih. Kalih Mbak Elisa, Agem Bu Pahmi, Mbak Suci, Mbak Dita, lan Nggih. recang-recang. Pemelih kalih Pak D, garangan Semarang ki. Aku wis ora enek rasa piye-piye. Kudu tetep tak bekteni. Sopo to sing ora ngerti Pak D garangan Semarang kok. Garangan iki maksamu Apa Pak D? gareng kok garangan. Jare Mas Bayu kan nek seragen-seragenan. Nek cara Malang ya Malangan. Malangan, nek Nek Solo, gareng, nek Solo ya Swakan. Solonan. Nah, nek gareng Oh yen Bayu Bayuan. Ora ono. Ora ya. Garangan wis beda meneh. oh beda Pak. Nggih. Yo diaturke podang kuning buka Ayo, celuk. ayo, Mbak ayo. Elisa, monggo ayo diaturke. Ya. Terima kasih. Terima kasih. Apa? Bareng sing joget Eka iki Ah, Pak Dan Ramil. Ya ya. ayo. Model wis kayak peluru bedil ta. Ayo Pak Dan Ramil yo gumun wah kapibara iso joget ayo. Napa? Kok Kapibara. mau tinggal lo kapibara. Hei, bom-bom kok boleh lagi. Bom-bom nih kalau bilang. Aduh. Mas Ya. Bayu, Mas Bayu. Iya. Tadi kakaknya Pak Jun Nggih. nyuwun ngersake lagu Rengu. Oh rengu, nggih. Kok bareng iki diaturke. Nggih. Mbak Eka karo Mbak Elisa legane kono sik. Takut tak njuk tulung iki karo nduk niken ana sing ngersake Kusuma Wijaya, nggih. Ayo. Oh, diaturke. nggih. Ayo. Mangga Cat yo iki racekke Kusuma Wijaya. Oh ya ana sing jaluk Sumanding iki lho Mas kene. Napa? Sumanding. Nggih, Nah, kok diaturke. Tak omoke ya Mas. Tak omoke. Sumanding, nggih. Sapa sing kanca-kanca sing iso sapa? Monggo. Yo, Kusuma Wijaya sik. Mangga Cat diaturke. Mangga yuk. Ae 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 Ngeng mekar lan semi. Nggih. Siji meneh Mbak Niken, iki ana sing ngersake katresnan sejati. Nggih. Asline gak ngersakne sampean dhewe. Niki lho, kayak banget iki. Cinta pilih iki. Padahal banyak lagu-lagu baru, mesti ki sampean mesti Lah Pak pilih sing endi? Kusuma Wijaya katresnan sejati kuwi terus. Niki lho, iki sing iki Mana? mak pilih antarane Panjangka kawitaning Ah, Sinawang. kuwi sing Sing nyanyi ndi? sampean dhewe. Iki lho kok aku. Ngopo aku ngurusi lagu? Kok kurang men gawean. Apa Panjangka apa kawitane Sinawang? Panjangka. Panjangka nggih. Oke. Ya. Niki kanca-kanca KKN Universitas Negeri Malang. Nggih, oke. Panjangka. Siap. Niki tak nggo ganti sing Sumanding wau. Nek Sumanding kanca-kanca durung garap. Engko tak Sumancing. nggih. Monggo, ayo tak ganti Panjangka iki. Monggo, ayo Cak diaturke. Monggo, yuk diaturke yuk. Rasa
Diaturke nggih. Balikan matur sembah nuwun. Kasih Mas Bayu. Nggih, sami-sami yo. Mbak Eka, ayo mau anu ngersake apa mau rengu? Nggih rengu. Nggih, anu sinten sing ngersake wau? Kakaknya Pak Jun. Oh, nggih, kengerekanipun Pak Jun. Nggih. Ibu sinten asmanipun? Oh nggih Suningsih. Nggih. Ya, rengu. Karo anu Fahmi nek kuwi rengu karo Fahmi. Ayo. Oke. Ayo, iki diaturke sik.